Lo mulai sekolah yo, salen sik no. Piye? Ngecek iki. Ada pengurung, ada masalah apa apa orang? Oh, ada masalah apa apa orang? Kudu dicek iki ngono ya. Wah. Jok galak wis sing kidul. Wis gado garing. Wis gek salin ya. Wah. Engko gek dipaido ngono kae engko. Wes. Mending murah. Oke. Okay.